Pintre. Oh, anu kana. Anu ning Mantan majikan Mimi Teguh. arep beli ning lakene wong kuwi kosi lenje. Rombongan wong wadon nakapenenge kana. Wong lanang maning omah dhewe kang gawa duit kanggo sawer. Ora campleng ninggal kabar sing dadi lanang iku sabar. Ya ribila dile lumayan 12.000. Awas saya tak blokir, tak blokir. Bayi, Nun. ada cemburu, ada salah sangka ing pandoga. Najan mau kasih pateng wong wadon ari kudu ngomong dudu demenan dudu gendakan. Sebatas batur nalika waktu zaman semanande. Iya, nune mah Kakang, yung mantan majikan. Iya. Pukulan aku klalen, lambene aku salah ngenyo. Lalene kepriwe? Bener Mimi Teguh, Mimi Tegar. Salah ngenyo pulane. Ya iya. Kalem. Tentunya awakmu selama rumah tangga kelawan di depan kakang rasanya senang kelawan bunga. Seneng baik. Karena singaran wong rumah tangga itu bakal cukup segala-galane. Tentunya awakmu sing dadi wong wadon rasanya seneng. Apa maneh kakang sebagai kepala keluarga saling menghormati dan saling menghargai. Sing aran garwa sing garane nyawa. Rumah tanggane wong lanang ya kanggo wong wadon ya kanggo wong lanang bayi. Cuman siji sing dadi bayangan yang ati sing durung laksana. Apa iku Kakang? Dilawani kakang rumah tangga wis puluhan tahun tapi durung diparingi keturunan. Tapi alhamdulillah jare pintere wong ngomong sing aran anak iku titipane pangeran. Lamun kakang rumah tangga durung diparingi keturunan berarti durung dipercaya lawan Gusti Kang Maha Kuasa. Bener Kakang. Oli rezeki si bos trepel gini nok. Ini Iya. sing bos trepel. Bos trepel. Wong kene kuno Kakang. Ya tuli wong ngendi masih wong Kalimantan. Iya bokat sing anak-anak. Iya, bayi. Kesuwun bos trepel. Ning kene kakang kan ake batur. Anak calon panitia buyut ronggeng. Anak. Mamai Dela lamun ora salah. Iya, Mama Emelan. Iya. Anak majikan no masih nyanding. Ya iya. Kalem. Sempurna beli rumah tangga kelawan di depan kakang. Sempurna ning rasa bahagia. Bahagia. Lahir kelawan batin awakmu. Lahir lan batin kadang. Iya. Ana sing dadi ganjelan ning ati nek karne. Sing dadi ganjalan yang hati. Karena sampeane kurang bagi waktu kanggo keluarga. Subhanallah bagi waktu. Kula kok Kakang kadang-kadang kesepian dewekan. Hari J warsielakan ing panggonanku. Sampean mah fokus be karo pegawean. Kakang menyadari dan ngerti. Awakmu ngucap kaya iku laksana rumah tangga kurang kasih sayang. Tapi awakmu kudu sadar ya Mas. Singaran wong rumah tangga duwe laki pejabat laksana wong wayuan. Endi kanggo tugas, endi kanggo marning rapi. Tapi kakang yakin najan awakmu ngeluh sing kaya iku, tentunya awakmu ingat selama rumah tangga kakang beli pernah demen wong liyan. Kekasih hati depan kakang cuman awakmu suwiti. Sing percaya kelawan omongannya kakang ya. Harimono memang kula percaya. Iya. Sing ngarane kebersamaan ku kangelan loro. Iya. Ning momene ku Kakang. Wis bakal metek tuku waktune sampeane bokat waktune sampean banget berharga kanggo pegawean tak bayari waktune Kang. Kayak lagu zaman segini dibayari lakine Ya kono. kan manakine kita menjaluk ke waktu. Tutu kayak iku orang usah dituku sayang. Bahkan kakang balik ning waktu waya mene tentunya awakmu kaget. Sukiki kakang libur bligar mangkat ning kerjaan karena jembatan Kali Sewo sukiki tak liburaken. Libur Kakang. Karena kakang lagi duwe tender membangun jembatan Sewo sing dadi mandor ya kakang ya lima. Kakang, bakal sampean kerjane libur. Check in yuk Kakang, nyewa hotel yuk. Oh, check in. Iya yo. Ya ada check in, check out baik di Oh, langsung check out baik. Durung check in langsung check out baik. Ya tuh kayak itu ya Mas. Kayak selama rumah tangga tepung dari sabine dulu pernah bulan madu. Sukiki kakang libur kerjane. Arep mendi pengene bulan madu nek kakang wong lanang arep nyompone. Ayo jalan-jalan ning Bali Kakang. Yuk, bak orang ning Bali Singapura. Mbu sekalian ning Thailand Kakang ya. Nah, lebih bagus enak nih Israel nok dalam wong perang. Ji, wong
Israel sampai. Ada ado-ado wong bulan madu. Oh, ning kene-kene bae. Ning kene-kene bae. Ya wis ngendi jare sampean? Ning lengek bae jadi. Ning latarku. Lengek. Iya. Ai ning kolam berenang. Ning kolam renang mengko kakang karo awakmu adus-adusan. Ya, bisa kalah jalan-jalan ning lengek. Ya wis bagian lah. Bahkan Allah kesirian beli dul rumah tanggane kita karo wong wadon ki. Banget kesirian. Bakal sira pengen rumah tanggane bahagia karo isun. Wong lanang aja bener jare dewek. Wong lanang kudu dirasa wedi kelawan wong wadon. Oh, wedi ya ning wong wadon. Insyaallah lamun rumah tangga wedi ning wong wadon bakal wong lanang bener. Iya. Aja dume-dume wong lanang berkuasa, wong wadon disepeleaken, sing akhir wong wadon karo keturunan sing dadi korban. Oh. Oh, contoh lakine kita. Bener kan? Wedi ning wong wadon, malah kadang-kadang mang wedeni ning wong Wedi wadon. tidak dianggap yang wewe gombel. Tuli kebalikan sing dadi wong wadon, ngabakti kelawan ucapan sing dadi laki. Iya. Iya iya. Wong wadon kang soleha sing nurut ucapan sing dadi laki. Yen laki wayah mangan disediakaken kedoyanane, laki wayah adu disediakaken anduk karo sabune. Lamun wong rumah tangga wong wadon ngabakti lawan ucapan sing dadi laki, insyaallah lawang surga terbuka, sing kulon, sing lor, sing wetan, sing kidul. Wong kene bokat pengen mancing surga, wong wadone ngabakti kelawan sing dadi laki. Ya iya, aja kaya rumah tangga ada tukang kendang. Bayi, Kalem. ampurane kakang nok. Karena kakang mau salah ucap sebenarnya senok bari aja sedih. Saking senok kudu paham lan mengerti, kudu memaklumi ini kerjaannya kakang. Kakang ninggalakan awakmu bakal tekamaning lokasi jembatan sewo. Karena ketentuan ning kana kinok dinakin kakang bakal tekan. Oh, kono. Iya, Ya wis kakang bakal makulane melu bae ya. pengen melu. Kulane pengen weruh, pengen deleng. Tapi lamun senok pengen melu, yen tekaning kana setiap ning jembatan sewo anak kegiatan senoknya kudu paham lan ngerti ya. Konon kakang. Iya. Iya, jawatir. Ikhlas senok pengen mangkat bebarengan. Cuman pengen deleng bae sing kadoan kok. Lamun senok penasaran, ayo yen pengen melu tekan ning lokasi pembangunan jembatan sewo. Ayo, Ayo kakang.